Oke, halo everybody, selamat datang di konten podcast Gedor-Gedor, podcast baru, tren masa kini. Asik. Ngeri ya. Oh ngeri banget, oke. Anyar ya mas. Ini channel baru tentang podcast, temanya bebas, tapi lebih menjuru ke ranah-ranah hukum malam. Hukum apa? Hukum malam. Tidak ada topik, tidak ada pemikiran, langsung bruk. Jadi mau membahas tentang yang sedang trending adalah Mbak Rara Anjas. Oh, yang rasa oke. Menurut penelitian bagaimana Profesor? Iku wingi iki lho apa sih jenenge? Si sapa mau jenenge? Mbak Rara. Mbak Rara. Pawang hujan. Ya pawang hujan ya. Jadi pawang hujan iku. Iku kan mone kan pawang hujan sing ning Mandalika iku. Ya kan? Sing ning Mandalika terus ning Eban. Iya lah. Terus wingi sing paling lucu ku sing terakhir iku, paling lucu. Wingi aku nonton iku ning konser apa iku? Dangdut apa? Hah? Dangdut? Jakarta Fair. Iya. Nek ora salah. Konser Jakarta Fair. Nah iku pas nyanyi, joget-joget, ya kan? Terus alah udane tiba. Kira apa sih ya udan tiba ya? Ya udane tiba tapi Lah kowe udane ana sing nulungi apa ora iki? Wis asline ya ono. kan dheweke ke ceritane ning ngono ke nangani kendala-kendala hujan, angin ribut, malah kenyataane Udane tiba kan. malah udane Lah kowe malah kudanen. Orang nulungi sapa maksudnya? Iya ora apa-apa udane. Jadi udane tiba lah kowe udane ora apa-apa. Kesleo kayane. Cedera ringan berarti udane. Cedera. Makane wingi kan nganggo sing apa? Kentongane Tom Sangcong iku sing Sulit. iku solet iku. Nganggo Ah. solet. Iya, wingi kan dienggo solet iku makane dikentang-kentang iku ben nganu engkele ben genah. Tapi yo mbuh saiki mbuh engkele apa pikirane sing genah. Lah iki digawa ning ndi iki? Ning ndi? Bro, wingi Sing sengertiku bar kudanen sih wonge langka kabare menghilang. Padahal rame-rame ning Twitter kok rame-rame. Kudu wonge udane kan udane tiba lah kowe udane digawa ngendi? digo nganti udane. Jadi tiba udane ngono lho. Iku digawa banyu. Biasanya digawa banyu. Kelly. Kelly. Lah udan apa emang? Dan banyu. Jane rara-rara sapane ora ngerti. Rara sampah. Yo rara kan aduh lara. Oh, tadi udane tiba kowe rara-rara. Rara. Rara lah. Iku kan si engkele kan nganu kesleo iku dadi rara. Rara banget. Makane wingi kan bar nonton konser iku kan. Bar nonton konser dah pas delalae aku parkir mobil kan ning jopo. Ya kan, mobil dong-dong kan parkirnya jopo pas meh Bali petuk ya kuwi si Mbak Rara iku bisa mlaku kudanan mesake mbek sedhi ngono to. Aku yo asine kepriwe ya ora tegel sih asine ora tega jenenge menungso. Tak parani, tak lus-lus kupinge, malah nyatek. Jebule aku salah demek, kirain Mbak Rara. Jebule. Aduh. Ngarit. Tetap. Tak kira gimana rara sapo jebule ora rara genah. Ya iya. Tapi kayak rara-rara sing senenge nggawa remote kae lho ben cring padang. Tak kira lho. Rara apa iku? Rara santang. Rara. Ada sebut mereknya bayang kok netizen. Oh. Aduh. Rara. Aman ya, aman. Ora ngerti blas aku Ora. malah. Raimu. Tapi ngene iki ya mendung ya ning kene ya. Area Banyumas Purbalingga mendung. Tapi ki wis terkontrol lah. Ngene pawang hujane sih wis terkontaminasi. Pawang hujane terkontaminasi. Ning kene iki sak kampung iki dadi pawang hujan kabeh. Jadi iso ngatur. Kan pawang hujan kan jare pawang hujan kan iso ngatur banyu to. Heeh. Oh ning kene sak kampung iso ngatur banyu kabeh. Lah Iso. iki gawe sawah iki diatur kabeh iki banyune. Lah. Miline ning sawah, milih sing gawe
kinteran teh awan, ya kan? Teh awan kan metu kintir beda dalane. Lah ning nggonku ke banyu ke bisa ngalir ke buka deras banget. Tapi begitu krungu adzan subuh mandeg. Banyu apa iku? Banyu pam. Banyu pam. Iya. Podo. Ngormati lah adzan Iya, subuh mandeg ngono. Ben ora pada salat ndian mo. Iya. Ya tapi ki yo kudune ngono lah. Ya yen ana wong ibadah ki yo dihormati. Banyu be ngormati yo. Iyalah, kita mah saling menghormati, ya kan? Sesama. Lagi kembali maning ning Rara. Rara sapa iki? Lah iku. Aku baramu Rara rere Rara rere. Ting. Iku bakul cilok. Ah, bubur ayam. Ini. Oh. Sing senenge kae dolanan darah. Darah apa? Burung darah merpati ki lho. Oh, Ngono iki. ngerti ku? Ora Podo darah apa ini sing darah. Sing nang kalangan ki lho, sing abang putih. Orang ngerti merpati ki lho burung darah ki lho. Orang Sing weh. sing cempongnya dolanan cempongnya gede. Burung darah ki sing cempongnya gede. Burung darah ki sing awake gede tuh sing pucukane gede. Yang zaman biyen ki gawe Pak Pos nganterke surat. Kowe kemien burung darah kowe kerja dadi gue. Iya. Nah, sing males ya. Oh, saiki luwih terhormat. Yen Ana biyen sekolahane. biyen iyalah, biyen kan burung darah kan yo anggape kuli ya ta. Kono nganterke surat rono rene. Bayare jagung. Saiki terhormat burung darah, wis dikeke ning omah, kandang sing apik, Mau bayaran pakanan mobil. akeh. Wah, enak. Ya kan ben iso diadusi. Ya. Aku wis sing ngadusi sapa? Rano to? Lah iya. Nah, Burung darah wae diadusi. Kowe ora tau diadusi. Ngalor ngidul ngalor. Burungmu tekan ngendi, Bro? aduh. Sah. Asal si mumet nek ngomong iki mumet ruwet. Pemikirannya ngalor ngidul. Iki wah. Tapi ning kene sih aman. Aman sih aman. Aman. Aman lah. Aman. Iki kan ada apa sih? Nanti sih harus bahas Rara tapi berhubung nyok asini ki ora percaya karo pawang-pawang lah, pawang ora percaya. Nggak, terus percayanya karo apa? Karo apa ya? Pawang hujan ki asline ora ono. Lah nopo? Sing ono ki apa ya? Aku juga bingung. Latihan iki ning ndi latihane? Nek aku sih percaya pawang hujan soalnya kayak ganu kan sekolah minyung 3 tahun lah. 3 tahun ke sekolah. Lah kowe tak warai gawe sige liwat ngono. Tapi begitu udane tiba, udane dedulang. Dan udane wis parek. Saurunge teko mau wis mangan. Yo beri kon ngising. Aduh. Hujan. Tapi yen aku sih yo percaya pawang hujan ki percaya. Percaya yen ana wong nganggep ana pawang hujan. Tapi yen gaweane pawang hujan aku ora percaya. Nah iya ora Terus gawean pawang hujan. Lho nek akeh pawang udan kok Indonesia kayak teh ngatur kapan udan, kapan terang ya. Karena pawang panen, pawang piwing, Lah, pawang randa. wah kuwi. Lah kuwi kok nek ana pawang hujan kabeh ki yo. Ki sekampung ki. Sekampung ki Ana isine ki njaluk udan kampung iki. kampung pawang hujan kabeh. Omah siji pengene udan, omah siji meneh pengen ora udan. Terus udane tiba, wong kampung do metu kabeh udane digeseri ngono iso. Lah mumet, malah udane mumet wis ora udan isane ya. Iya, malah anu ya bunuh diri ya udane ya. Wis ora tiba maning asli bunuh diri udan. Iya. Ora gelem tiba. Piye ya udan ya. Kok iso ana pawange ya? Dan udan. Jajal yen ra ana udan mesti ra ana pawang. Nggih. Berarti salah sapa? Malah udan. Ya utuh. Soale banyu. Nah, Oh, apa ana banyu? ngapa ra ana banyu?
terus yo banyu telake gari. Dari. Piye? Udan. Ngomong-ngomong udan ngapa ya udan kita kan rombongan iki lho. Yo nek Aparat- tekane dhewean yo kuwi security, Bos. Security menjaga keamanan, jadi tekone iki dhewean, ora rombongan. Nak rombongan Uber iku bareng-bareng. Satpol PP. Ya, nak rombongan jebret Satpol PP, nak security dhewean. Kita Iki jaga bener malam. jane bener. Ya bener, kene wis sekolah dhuwur-dhuwur. Aku sekolah dhuwur, masane sekolahku dhuwur gunung. Oh, Dadi dhuwur. Ra iso lah, wong kene ra iso dipadake karo sing sekolahane ning dataran rendah. kaya ngene iki sekolah iki jero laut. Wah, Rendah. susah. Nang isor Palu Iki mah kok batu karang atau sawake dadi oyot. tapi bolong kabeh. Aduh. Ning kene yo ono sepur yo. Ae apa? Panggilan. Panggilan alam. Ya, biasanya trompet sangkakala iki muni biasanya nek wis menuju maghrib. Gayamu sangkakala, gayamu sangkakala. Awan melaju dengan lurus seperti masa depan. Kayak awan iki meneng-meneng iki banter banget kayak tertarik sapa kayak. Berarti ora meneng yen banter, layu. Apalagi lomba lari ya. Ah, Ki banter mungkin. banget kayak. Iya. Iku nganu awane mau kuwi keweden. Kan mau ono sepur lewatmu kan. Dadi ngoyak ngetuti. Oh iya. Iya, kan pengen kayak cah cilik lho. Cah cilik lah odong-odongan seneng. Odong-odong. Ya odong-odong. Seneng bocah cilik. Odong awane ya seneng awane. Sepur. Sepur. Aduh. Iki berhubung apa cangkemane wis kesel ya. Gorengane ora ono, Garingan iki. garingan ya ono sih kopi tapi Banyune wisat, ya orang anak endorsan. ya wis semene wae lah di Semene wae. sambung esuk bae maning ya. Oke. Oke, cukup sekian podcast sore hari ini. Tidak ada menyinggung pihak manapun, hanya konten hiburan. See you, dadah.